sampai wis semene adoe ninggalaken Gunung Papandaya. Paribasane nanjak gunung Tremurun Jorang. Wong meduluran lamun ta bisa aja nganti pegot kelawan sedulur. Mimi Amal sareng Mamai Al Jabar, Mamai Iksan, Papai Tio Kang Kaji Tasman, Aa Cepot wong paling sabar. Sarang bos SM sing bebras putih Aa Cepot, sarang Aa Gatot keding sing hormati, sarang Mas Gatot minangkene sedulur saking Teo, mamaku Hajiwat, mamaku Bakung Elor Kang Ato minangkene saking Bakung Elor wis ngormati. Aduh, pegel temen bawa rasa ya. Golati sedulur ningen dianane. Desane bae beli weru apa maning wong. Tekang ning bawa rasa bumi nganti reg bae. Sampai kerasa. Iya, anak komben liwat. Komben. Maksudnya anak wong gede banget. Iya gede teman.